Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malah banter men to, Cak. Ah, kanu caket subwoofer Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina Dan nikah sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho ora ya. Kan aku ngeliat tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan.